Wis kat mau. Wis. Itu ora aku. Ketok. Oh iya. Tandur. Diketok tandur. Enggak ada lanu, jero. Ya Allah, kabeh do kebelet-belet. Ora iso mentas. Iya iki. Alah, Ayo Mbak Asih. golek pangan. Ketelep-telep. Kancane do pegang menyanggon embel. Embel-embel. Iki kepiye iki? Wes aja pikir. Iki wis ana titike tengah kali mian. Nah to. Kerekam. Wes barisane ilang lho weh. Ora barisan iki lho. Wis ora ketok barisane. Ora nggo garis ben. Katon diceplokke ae. Tandurane ngono empuk. Wis urung. Mbak Yanti.